Pak, jikono kuwi, Pak. Boyokku lara ya, Pak. Pun ya, Pak. Nunduk ora gelem. Iki mau jare boyoke lara, jajal tak kane duit. Lara ora boyoke. Gelem nunduk barang. Terakhir ngate. Bu. Ah, di wong make. Bu. Ya, Pak. Ih. Duit. Ayo. Jare boyoke lara. Nek urusan duit ora lara Pak boyokku. Mangke kan gombal to. Lara boyokku. Lah iki enek duit eceran dicikut lho Pak eman-eman. Nek nambane boyokku gitu. Ancane nek wong wedok nek urusan duit iki boyok lara panggah mari ya. Mari Pak jengko tombo golek nih tombo yang tukang ngurut iso ngurut boyokku. Iya wis kono kita go lunga. Yes. Terus loro boyok alasanmu ae ukuran.